Sagunging para tamu, tasih sinarengan kadang-kadang New Pitaloka Kaseng Guyung Angkasa Audio. Juga di VS Video Shooting dan juga kacar kucur fotografi dan keluarga kita dan keluarga besar dari Elia Mega Wedding Organizer. Nggih. Semoga para tamu yang sampun rawuh sak paripurnanipun Jawat Asta kasumanggaken anggenipun milih menika wonten ing sasana boga sak kirine panggung. Monggo milih piyambak, mbok pilih mangke sinambi lelenggahan anggenipun ngrahapi sugata ingkang sampun kaparingaken dening keluarga ageng Bapak Sukarwan sekalian Ibu. Yuk wangsul malih Dek Bella kebarengan jengkar saking palenggahan nyuga rawuhipun para tamu sarengan Pitaloka musik. Yoho. Sore kembali Mas Dutto. Kembali sore, nggih, luar biasa ya. Dari siang sampai sore, wah Jan. Yang hadir luar biasa. Nggih. Luar biasa. Karena memang ya Pak Camat ini. Nggih. Sing rawuh ya jangkep niki alhamdulillah ya kula panjenengan preso Pak Wakil Bupati ya sampun rawuh. Matur sembah nuwun mestine muga-muga mantene disuwuk Pak Wabub. Niku wau kok disuwuk sampun? Pun disuwuk. Oke. Muga-muga sok putrane iso nular kaya para petinggi-petinggi, para pejabat sing rawuh. Amin. Heeh. Sampeyan ora disuwuk sisan iki? Aku bolak-balik disuwuk ora mandi kok, Dek. Dadi wegah sisan aku. Wis 7 sasi semene gedene ora gelem disuwuk. Ora ya iki ceking kaya ngene kok 7 sasi. Monggo menika karawan Bapak Ibu Camat se-Kabupaten Pacitan. Aturaken wilujeng rawuh Bapak Ibu nggih. Wilujeng dedaran samenika. Nggih. Ngoten Kang Mas. Monggo diaturaken lelagon malih, Dik. Nggih Kang Mas. Pitaloka
kesayangan Mas Dodi.